TV apa yo India. Tuhi tu, tuhi jaya, tuhi apa na beraya, hari ku cenai janu, basa itu lagi janu. Tujh mein rab dikhta hai yara, main kya karun? Tujh mein rab dikhta hai yara, main kya karun? Rab ne bana di jo di hai. Maksud sepoi-sepoi biasanya apalane ya kuwi, tumpasai yo muskurai. Tumne na jaane kya sapne dikhaye ab to mera dil jaage na sota hai kya karu aaye yo ta pada kya karu aaye kuch kuch hota hai ha ha jenengan ki ngerti artine ngoten niku. Mboten ngerti? Padha. Tapi kalau seandainya saya telepon saudara perempuan saya yang ada di India sebetulnya bisa. Saya ini kan punya punya saudara perempuan lama di India sana. Dulur wedok niku, tunggal mbah kali kula. Karisma Kapoor itu kan saudara perempuan. Guyune sampean ra penak kita nyanyi aku deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah maling kan langsung semangat ye. Engkang wingking niku mboten kentuman kursi berarti. Kayak cuman nengkat terus ngaten niku. Ya Allah, niku ganjarane sing paling kadah niku. Masya Allah. Nih, salamipun karisma dijawab sepindah maling kan langkung semangat tinggal langkung kompak nggih. Ya Allah sing wingking mriko lautan payung. Mergo buka payung. Sepindah maling salami karisma panjenengan jawab ingkang kompak, ingkang semangat sing jawab salami banter tak dongakno muga-muga teko ngomah nemu duit 2 juta. Duwete celengane dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam wa nusalli wa nusallimu 'ala khairil anam Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadari wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aydhan Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun watun hasanatun liman kana yarju Allah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katsira sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Amma ba'du. Dumateng para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, para masayi, para ustad, para ustadah. Bil khusus mukarom dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji. Baik, matur suwun.
Ikhwan Komari, Mas Jester Agama, dalam penjenenganipun Romo Kiai Haji Abdul Ghafir Yusuf, dalam dumateng penjenenganipun Romo Kiai Haji Ibnu Akmar, Romo Kiai Haji Mubasyir, dalam sedaya para ulama, para kiai ingkang pangapunten, boten kawula sebat asma karimipun setunggal mboko setunggal. Ananging kan tansah kula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kula taati telah kula ta'zimi. Dumateng para pepunden, pini sepuh, aji sepuh, dalam sedaya kasepuan ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng para nayaka pangembating praja satriyaning negari. Tumanduk dumateng sedaya jajaran Forkopimcam utawi ingkang mewakili Bapak Camat, Bapak Kaprosek, Bapak Danramil. Ugi Bapak Kepala Kantor Urusan Agama ingkang tansah kula hormati. Langkung-langkung Bapak Kepala Desa dalam sedaya perangkatipun. Lumebir Babinsa, Babin Kamtibmas, BPD, LPMD ingkang tansah kula hormati. Segenap panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalenggahan wedal siang menika ingkang tansah kula hormati. Dumateng Bapak Haji Sebu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Para muslimin muslimat, ansor fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat. Sedaya kadang-kadang banser ingkang tansah kawula tresnani. Remaja masjid, remaja musala, karang taruna sedaya kadang-kadang kaniman ingkang kawula tresnani. Boten kesupen musiknya namine napa niki? Oh, RK Musik. Ingkang tansah kawula tresnani. Para hadirin, para rawuh, kadang juru pandaya swara utawi tukang sound system, ugi juru nginceng alias dokumentasi, dalah juru-juru lintune, pemburu FYP dan lain sebagainya. Saya kemauan ingkang rawuh, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, kalenggahan wedal siang menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi acara mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamba paring rasa syukur kanugrahanipun Gusti Allah kanthi wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wedal siang menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat. Selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal pun napa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lumeper dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan saengga rawuh kalenggan wedal siang menika mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umatipun ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, wedal siang menika kula panjenengan sedaya sesarengan mengeti kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wujud mahabbah, wujud cinta dateng Kanjeng Nabi. Monggo kados biasanipun saderenge karisma ngaji sesarengan selawatan nggih. Innallaha wa malaikata yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat kemawon mau selawat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula jenengan sedaya menika minangka umatipun Kanjeng Nabi ingkang dipun tresnani dening Kanjeng Nabi wujud mahabbah, monggo sesarengan sami maos shalawat dipun iringi reka musik dipun padosi nadanipun menawi sampun kepanggil langsung mlebet kemawon nggih. Pokoke nek ngiringi karisma weling kula siji endangane aja dikoplokno ngono ya. Hadirin rahimakumullah, sesarengan mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid, maulud, mulutan ila Jawa artine kelahiran, nabi artine utusan.
Dadosna kula jenengan sedaya menika sesarengan mengeti kelahiranipun utawi wiyosanipun utusanipun Allah yang membawa misi Islam panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pirakan sugeng kondur ya, pangapunten sang kelamatan. Yang tambahin pangestu. Nggih, mugi-mugi. Nggih. Injih ya, pirakan. Mugi-mugi. Terus suwun sangat. Mugi-mugi Mbak Yai Ikhwan Khomari pinaringan sehat, pinaringan panjang umur, barokah ilmu nipun manfaat. Mbak Yai mugi manfaat kagem sedaya para umat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dirahkan sugeng kondur Yai. Hadirin rahimakumullah, mengeti kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa harus diperingati? Kenapa kula jenengan niki kok kudu mengerti? Yo agar kita ini selalu ingat. Karepe niku kula jenengan sedaya niki ben tansah kelingan. Karena ingat itu salah satu tanda cinta. Nggih napa mboten? Ali-ali gambar ula dilali-lali malah ketok ning mata. Ali-ali saka kuningan dilali-lali ben saya kelingan. Ibu. Ibu cinta Kanjeng Nabi napa mboten? Pak, Pak, Bapak, tresno Kanjeng Nabi napa mboten? Yo cinta Mbak, mangkane Maulidan. Niki kula jenengan sedaya ngawontenaken peringatan Maulid Nabi beneling. Lho nyang apa to beneling? Supaya kula panjenengan sedaya niki tansah imut menawi kula jenengan sedaya pemimpin utusanipun Gusti Allah yang sudah membawa kita minat dulu mati ilan nur dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang. Panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menungsa niku kudu dielingne, soalé napa? Menungsa niku nggon-nggonane lali, al insanu mahal khata wa nisyan. Menungsa niku panggonane salah luput lali, nggih napa mboten? Awake dhewe niki sok lalen no. Apa meneh jenenge wong wedok niku luwalenan. Awake dhewe niki sok lalen, kaya-kaya ya-ya-o ngamontenaken acara Agustusan. Syukuran 79 tahun Indonesia merdeka. Lainnya wontenaken acara syukuran kemerdekaan niku mengadakan berbagai macam perlombaan. Sing panjat pinang, yang sing napa niku tarik tambang mengobarkan semangat para pejuang. Nggih napa mboten? Lah hikmahe kan kudune mantun kula jenengan sedaya memperingati kemerdekaan niku kak kudune rukune tambah nggih napa mboten? Karena kudu eling-eling merebut kemerdekaan Indonesia niku yo abot tontonane nyawa banjir getih tapi mergo rukun alhamdulillah kemerdekaan bisa didapatkan. Lah kudune mantun Agustusan niku sing tukaran gegeran kudune yo balik rukun. Sing gak akur niku ya kudu rukun. Kudune ra ngono, nggih napa mboten? Lah ora rukune pas waya lomba tok. Agustusane bar sing tukaran ya pancet tukaran. Enten napa mboten? Pong ya teko. Alhamdulillah. Paribar iku kadang bar. Loh gayane memperingati hari ibu. Padha nyenengke ibune dhewe-dhewe. Pokoke hari ini ibu tidak boleh capek. Ibu enggak boleh masak, ibu enggak boleh bersih-bersih. Oke. Matur suwun. Ibu enggak boleh kesel. Pokoke hari ini ibu itu harus istirahat. Wah, anake maringi buket bunga. Kaya nyekar kembang kaya ibuke wis mati. Ibu itu hadiahi bunga, terima kasih ibu karena engkau sudah melahirkanku. Maafkan anakmu ini ibu karena belum bisa membahagiakan dirimu. Kayak ya oh. Tapi mari barku sesok di kongkon boe yang bantah neh. Repot nih neh, enten apa buatan ngatain iku? Lelaki menungso niku sok lalan no eh. Lah makane Maulid Nabi niku diwontenaken supaya kula jenengan sedaya niki tansah kemutan dhateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan Maulud, bulan kang suci, bulan kelahiranipun.
pun Nabi mula monggo sami dipengeti tondo yakti tresno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahire ono lahire ono Mekah dino Isnin rolas mulut taun engkang Ibu Siti engkang Rama Sayyid Abdullah sareng sholatullah bentan saeling kalau wau tining penjenenganipun Rama Ikhwan sampun dipunaturaken wujud syukur wujud bahagia lho niki lho hamba baring rasa syukur kanugrahanipun Gusti Allah sampun pinaringan nikmat dateng kula panjenengan sedaya kanthi wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kula jenengan sedaya ngawontenaken Maulid Nabi ini tanda bahagia seneng. Sebab kula jenengan sedaya menika pikantuk utusanipun Allah. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahagia seneng dadi umate Kanjeng. Jangankan kok kula jenengan sedaya ingkang dadi umate Kanjeng Nabi ingkang pikantuk utusanipun Allah ingkang paring asma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumrah menawi kula jenengan sedaya menika bahagia banjur wujud syukuripun ngawontenaken Maulid Nabi. Nabi Isa alaihi salam yang hidupnya 600 tahun sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mawon bungah dengan kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamangka Nabi Isa niku mboten umate Kanjeng seneng sumatipun Kanjeng Nabi Muhammad sebelum kelahiranipun Kanjeng Nabi bahkan 600 tahun saderengipun Kanjeng Nabi menika lahir tapi Nabi Isa niku wis nderek bahagia bahkan kebahagiaane Nabi Isa niku mboten dirasakne dhewe tapi dikabarkan kepada seluruh umatnya ku sampaikan kabar gembira aku bukanlah nabi yang terakhir akan ada nabi penutup zaman nggih menika yang bernama Ahmad panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho Nabi Isa wae sing dudu umate Kanjeng Nabi mboten pikantuk Kanjeng Nabi niku mawon nderek bahagia. Lho awake dhewe sing pikantuk Kanjeng Nabi senaos mboten gesang wonten ing jamanipun Kanjeng Nabi kok rame lu berbahagia. Niku perlu dipertanyakan. Ngono ngakune umate Kanjeng Nabi tapi rame lu bahagia lahir Kanjeng Nabi. Perlu jadi pertanyaan. Kanjeng Nabi dawaken man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sapa wonge gelem ngeti dina kelahiranku Muhammad mulo ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Muga-muga kula panjenengan sedaya ingkang ngeti Maulid Nabi pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal ya rabbal alamin. Kula niku kula kalih panjenengan sedaya niki bungah. Awit nggih cinta dhateng Kanjeng Nabi. Nggih ngantungan tumbinjang syafaatipun Kanjeng Nabi. Awake dhewe niki ra pengin syafaat nggih napa mboten? Butuh syafaat napa mboten? Ngertos syafaat napa mboten? Ibu, ibu pengin syafaat nggih. Syafaat pengin, Pak. Syafaat niku napa to? Oh iya, pertolongan, pertolongan yang bagaimana? Oh, yang baik. Syafaat niku gampangane ngomong ngeten, nuwun sewu. Umpamane jenengan kok gadah
Pak, umpamane jenengan kan kagungan sarung nggih, Pak nggih. Umpamane kok sarunge jenengan niku bolong. Sarung ki nek ra bolong terus ora kena dinggo no, Mbak. Sarung ki kan kudu bolong ben kene. Wis gampangane ngene. Ha, panjenengan gadah sewek, Bu. Jarik, ngerti jarik nggih? Jarik niku umpamane jarike jenengan bolong. Sing bolong niki kersane saged ketutup malih, terus saged diagem malih. Niku kira-kira sing bolong kudu dinapakne. Ditembel nggih. Lah syafaat niku ya tembelan kuwi ngono. Dadi dipun wastani syafaat niku tembelan. Lah tembelan sing pripun to, Mbak? Kula jenengan sedaya urip nang alam donya niki dosane pirang-pirang. Lho tapi aku ya ngibadah, Mbak. Dewe niki yo ibadah, yo salat, yo ngaji, yo zakat, yo sedekah. Tapi nuwun sewu kadang-kadang panggah kalah karo dosa. Wong kadang menungso iki kalah karo nafsu, nggih napa mboten? Nggih, ketoke gelem teko ning pengajian, kandhane karo kiyaine mantruk, manut nggih, sendika dawuh. Tapi kadang mulih bar pengajian, ngono iki ngapusi bojo yo pancet. Sing lanang ning ngene, sing wedok ning ngene, sing lanang ya mbantai ya pancet. Sing anakne dhuwit ya ra mari-mari, apa meneh lek ngrasani malah tambah dadi. Enten apa mboten? Penungso iki dosane pirang-pirang. Makane kula jenengan sedaya niki butuh syafaat. Sing saged maringi syafaat nampung panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kula jenengan sedaya niki benjing nalikane ditangekne saking kubur kempal wonten ora-ora mahsyar. Nalikane teng ora-ora mahsyar jenengan sakniki ngraosaken benter napa mboten? Nek srengenge kamangka srengenge niki tesih dhuwur ngaten jenengan umpamine srengenge nyentrong ngaten jenengan nggih kraos panas mboten. Niki nembe panasi donya. Lah nek teng ora-ora mahsyar srengenge ngene dhuwur dicendhekake bumine sloka do ngombe kringete do wudodo sambat ngaruwara ya iku walesing dosa nira ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura kula mboten kiat kali siksa paduka dijawab karo malaikat kasep. Lah tobat ning ora-ora masyar niku ora telat. Akhire bingung padha golek syafaat. Moro teng ngene Nabi Adam. Kula jenengan paringi syafaat Nabi Adam. Kula pengin mlebet swargane Gusti Allah Nabi Adam. Nabi Adam jawab, "Aku ora iso menehi syafaat wong aku nang jero swarga wae ditokno kok." Ora iso, aku ora iso menehi syafaat. Kono moro ning ngene Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Sing iso meneng syafaat namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moro ning ngene nabi-nabi liyane ora ana sing iso meneng syafaat. Moro teng ngene Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa mboten enten sing saged maringi syafaat. Ingkang saged maringi syafaat namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sayyidi sulallah ya malagu iki menungsane stok dosanipun pirang-pirang ya Rasulullah jenengan tulungi kula jenengan suwunaken ngapura dhateng ngersanipun Gusti Gusti Allah. Lah kula jenengan sedaya menika menawi kepengin syafaatipun Kanjeng Nabi jangan hanya sekedar memperingati Maulid Nabi. Jangan karena cintanya niki mung diwujudaken ngawontenaken Maulid Nabi tok. Tapi kula wau rawuh Ikhwan Khomari sampun dawuh dateng kula panjenengan sedaya cinta dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wujud syukure dateng ngersanipun Gusti Allah kanthi wiyosanipun Kanjeng Nabi. Ayo monggo sami itba dateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi tujuane kula jenengan sedaya mengeti Maulid Nabi saklintune wujud syukur
Niki nggih krana kula jenengan sedaya niki supaya belajar ibak manut niru datang panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis ta wong urip niku nek pengin slamet donya nganti tumekaning swarga manut ta dawuhipun Kanjeng Nabi. Soale Kanjeng Nabi niku panutan umat, penuntun dunia. Kalau siang bisa menyinari bagaikan matahari, kalau malam bisa menyinari bagaikan rembulan. Beliaulah sumber panutan kiblat keteladanan. Engarso sung tulodo, eng madya mangun karso tutwuri handayani. Di depan umatnya mampu memberikan contoh teladan yang baik dan benar. Di tengah-tengah umatnya mampu memberikan rasa kasih dan juga sayangnya. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, orang ban oyot, ban cindim, ban ciladan. Di belakang umatnya mampu memberikan bimbingan, bombongan dan dorongan. Beliaulah sumber panutan. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Telah ada pada diri Rasul suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dari dia banyak menyebut Allah. Tadi kula jenengan sedaya menika yen kepengin slamet donya slamet akhirat manut ta dawuhipun Kanjeng. Jangankan kawe dhewe niki manut dhateng ngene Kanjeng Nabi seneng sholawat niku mawon lho ndadosaken kesae kesaenan. Cinta nih ngone Kanjeng Nabi niku insyaallah ndadosaken kesaenan. Abu Lahab pamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku walaupun sampai akhir hayatnya mboten mengimani kenabian Kanjeng Nabi, tapi goro-goro Abu Lahab pernah cinta datang Kanjeng Nabi, menyambut kelahirannya Kanjeng Nabi dengan gembira, saking senenge Abu Lahab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika lahir, budaknya dimerdekakan. Lho niki lho saking senenge Abu Lahab. Tahu cinta datang Kanjeng Nabi tok diganjar kalian Gusti Allah, Abu Lahab setiap hari Senin diringankan siksaannya nganti tumekaning kiamat. Iki lho tahu cinta tok diringankan siksaannya. Masya Allah. Napa meneh kula jenengan sedaya niki. Lho kan Kanjeng Nabi mboten maulidan, Mbak. Nuwun sewu. Saben dinten Senin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku poso. Lho ten napa Kanjeng Nabi saben dinten Senin niku kok poso? Hadis riwayat Muslim menyampaikan dari Abu Qatadah Kanjeng Nabi natos dipun tangkelet tidur Kanjeng Nabi, ten napa panjenengan menika saben dinten Senin kok ngelampahi ibadah po poso? Kanjeng Nabi jawab, karena aku terlahir di hari Senin dan Allah memberikan wahyu pertamanya kepadaku juga di hari Senin. Mula Kanjeng Nabi niku saben dina Senin nglampahi poso wujud syukur datang nikmate Gusti Allah. Dah dadi kula jenengan sedaya niki menawi ibak datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saliyane poso Senin Kemis. Lah niku awake dhewe niki nggih dicontoni dening Kanjeng Nabi. Syukur dateng nikmate Gusti Allah. Awake dhewe niki laire dinane apa padha gelem apa so. Apa meneh putrane niku nek kepengin putrane saleh-salehah ditirakati diriyadhoi nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Umpamane putrane laire dinane apa wetone apa niku jenengan ya padha poso. Niku wujud syukur dateng nikmate Gusti Allah. Ora kuat poso Mbak. Duwe mah. Nek ora kuat poso wis rasah poso. Gentine napa? Sedekah. Ora duwe duwe Mbak, ra iso sedekah. Wis poso ra kuat sedekah ora iso wis rasah sedekah ya rasah poso. Lah nek wong tua pengen nirakati ae putrane terus pundi? Dadi wong tua sing atine resik. Nggih napa mboten? Hilangkan sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, ya. Sebab anak niku niru apa sing dadi pola tingkahe wong tuwa. Tiyang sepuh nyontoni akhlak tumindak ingkang sae, insyaallah putrane mengke nggih niru akhlak ingkang sae. Amin Allahumma. Lah mula Kanjeng Nabi niku nggih ngaten, pengin umatipun sae, maka Kanjeng Nabi dalam mengajarkan kepada umatnya adalah dengan menggunakan akhlak.
Kanjeng Nabi niku diutus kali Gusti Allah supaya ndandani akhlak dengan cara apa? Ya dengan menggunakan akhlak. Lho niki Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi niku jan istimewa estu kok. Yo jan-jane menungsa lumrah kados kula jenengan sedaya, tapi ora sak lumrahe menungsa. Kanjeng Nabi niku kaya inten kumpul karo kerikil kalah karo inten, dadi awake dhewe kerikile Kanjeng Nabi intene. Lho. Makanya niki kang beda akan menawi Kanjeng Nabi kenapa yang diperingati kok maulidnya kok lahiripun boten haulipun sama-sama sudah tidak ada. Kalau Rama Yai kan sampun dawuh nggih napa mboten, duh padha-padha sampun boten wontene Rabiul Awal iki lho. Kanjeng Nabi lahiripun wonten ing Rabiul Awal, hijrah saking Mekah dhateng ngene Madinah niku nggih Rabiul Awal, senawan saya perintahi pun hijrah wonten Muharram, tapi yang jadi pun lampai wonten ing wulan Maulud, Rabiul Awal. Kanjeng Nabi sedo niku nggih wonten ing Rabiul Awal nggih wulan Maulud, tapi kenapa yang diperingati kok hanya lahirnya? Aku tahu ora tahu krungu ana wong kok memperingati hal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Renek. Tapi senajan ta saantase ulama, kiai, para habaib, apa meneh menungso lumrah kados kula jenengan sedaya, nek sampun boten wonten yang diperingati adalah halnya, nggih napa mboten? Wafatnya, kematiannya. Lah niki lho sing beda nih. Sebab kula jenengan sedaya niki menungso lumrah raketan sithik mesti duwe dosa. Mula nalikane sampun sedo tugase sing urip nyuwunake pangapu pangapura malane wonten yasinan tahlilan nggih napa mboten niku sing urip nyuwunake ngapura kagem ahli kubur benten kali Kanjeng Nabi. Menawi Kanjeng Nabi yang diperingati bukan halnya tapi tetep miladnya, maulidnya, tetep lahirnya. Sebab napa Kanjeng Nabi niku maksum resik mboten gadah dosa. Lho kamangka Kanjeng Nabi niku genah jaminan swarga tanpa hisab, tapi nyatane Kanjeng Nabi niku tetep nyuwun ngapura dhateng ngersanipun Allah. Wonten ing kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedina sewengi anggene tobat nyuwun ngapura dhateng Allah ora kurang saka ping 70. Niki lho istimewane Kanjeng Nabi, ae dhewe iki dosane pirang-pirang. Cita-cita pengen mlebu swarga, tobat lho arang-arang. Apa meneh salat tobat, malah kadang-kadang blas ora tau. Kuwi Ramadan ni salat tobat nenek sengejak. Lho nggih napa mboten? Ya Allah, kamu kok dosane dene pirang-pirang. Lho Kanjeng Nabi mboten gadah dosa, tapi pangga tetep taubatan nasuhanuk niki lho istimewane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ditresnani mawon sae kok. Apa mana nek kula jenengan sedaya niki besok saged nyawang Kanjeng Nabi nendane ya bungahe nggih napa mboten? Pengen nyawang Kanjeng Nabi napa mboten? Pengen napa mboten? Nggih, ya pengen, Mbak. Sapa sing gak pengen nyawang Kanjeng Nabi? Cara kula jenengan sedaya saged nyawang Kanjeng Nabi ngoten bahagia nggih. Bahagia, jangankan kon nyawang Kanjeng Nabi, oh nyawang sing disenengi wis seneng kok. Umpamane suwi ra ketemu karo bojo ngono mergo bojone kerja ngoten niku. Gek kerjane niku gek seminggu utawa sesasi ra mulih bareng ujug-ujug. Mriki ngerti ujug-ujug barang. Ngertos nggih. Wong oh, mriki bahasane nggih ujug-ujug. Ya mak bedunduk ngono nggih. Oh padha. Bojone ngroro gek teko ngarep omah ngono. Assalamualaikum dek, aku mulih ngono. Jenengan nyawang bojo mbuka lawang kretek, ngerti bojo ngono mesem kok seneng kok. Nggih napa mboten? Lho nyawang padha menungsane niku mawon bahagia. Woi acara pengajian ketekanan karo pejabat karo bupati, ngono seneng kok jenengan. Wah, Pak. Ngono. Mergo kadang-kadang entuk sangu, ngono seneng kok. Jangankan niku, jenengan niku lho nengone dalan umpamane presiden arep liwat ngono niku. Wis bengok-bengok, Pak Presiden, Presiden. Lho presiden lho sing dibuka mung kacane tok, sing ketok tangane tok dadah-dadah ngono wis marem wis seneng kok. Nggih napa mboten? Lho apa maneh sampe kepanggih Kanjeng? Tapi kula jenengan sedaya niki ra mboten gesah wonten ing jamané Kanjeng Nabi.
Dadi mboten saged manggi Kanjeng Nabi, tapi pun saya khawatir. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Kanjeng Nabi dawuh, kepengen nyawang aku sawangan para ulama lan para kiai. Nyawang ulama lan para kiai sing dadene seneng ning jroning ati dari satu tatapannya Allah menciptakan satu malaikat sing tugase malaikat niki nyuwunake ngapura dhateng ngersanipun Gusti Allah nganti temekaning kiamat. Kula jenengan sedaya niku rienten pengajian, majelis taklim ngoten niku jenengan dugi. Aja males-males mangkat, aja malah mung ngebuatne umbahan, ngebuatne acara TV. Ayo monggo mangkat budhane pengajian, nggih Bu. Nggih Pak, nggih. Nggih, bokong niku lho lungguh plek nanggone majelis taklim lho, ki besok bokong dadi seksi. Awakmu dhisik jak nendi? Dateng majelis taklim Gusti, bokong kula lho dadi seksi, bokonge ngomong. Nggih, kula sir niku lungguh teng ngene, mriku lho teng ngene pengajian, mboten asal kloso. Nggih anu, lungguh teng ngene aspal ngoten kok panas-panas napa. Nggih, besok dadi seksi, Bu. Nggih, mending niku. Mangkane nang pengajian niku padha semangat mangkat, nggih napa mboten? Nggih. Duh Kanjeng Nabi ngemutaken mulyakno para ulama lan para kiai kuwi padha karo mulyakno aku. Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuh, mulyane para ulama lan para kiai iku ibadah. Sebabe napa? Al ulama warasatul anbiya. Para ulama lan para kiai niku warising para nabi. Mula enten lho, kadang tiyang niku ya dudu turunane kiai, ya dudu turunane wong alim. Tapi mergo apik takzim dateng kiai, dateng ulama, niku anak turune enten sing dadi wong sing alim. Enten sing dadi kiai. Uripe niku golek gawean ngonten niku nggih gampang. Duweni masalah ngonten niku yo enten mawon jalan keluare. Niku barokahe mergo cedhek karo para ulama lan para kiai. Lah mula kula jenengan sedaya niki nggih ngaten manut tapi tutur ing dawuh Kanjeng Nabi ingkang lumantar dumateng para ulama lan para kiai. Pituturing para ulama tumanduk marang kaume, tumuju marang kaume niku nggih kula jenengan sedaya menika. Dawuhipun napa? Eling pati bakal teka golek sangune diri diemutaken menawi kula jenengan sedaya mesti bakal sedo mangkane mumpung durung ketekan pati golek sangu mati sowan marang Hyang Widi sowan dateng Gusti Gusti Allah kinantena budi luhur kanthi akhlak tumindak ingkang sae manut dawuh agama syariat dipuntaati sholat iroh utamanya sing wajib isya, subuh, zuhur, asar maghrib ojo lali ngantos kesupen insyaallah dedalane menawi sedo bakal pada koyo rino
padang kaya dene awan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal alamin. Lah, langgam saged. Saged. Matur nuwun. Tobat nyuwun pangapura dhateng ngersanipun Gusti Allah. Nang alam donya kata-kataken anggenipun nglampahi kesae, kesaenan supaya benjang kula panjenengan sedaya pikantuk syafaate Kanjeng Nabi mangkane manut Kanjeng Nabi. Lho, nalikane saderenge sowan dhateng ngersane Gusti Allah urip dhateng ning alam donya, ayo monggo ditata kanthi akhlak ingkang sa ingkang sae. Kanjeng Nabi niku diutus kali Gusti Allah supaya ndandani akhlak, nggih napa mboten? Innama bu'itsul utami ma makarimal akhlak. Sesungguhnya ke Muhammad diutus ke dunia untuk menyempurnakan akhlak. Kenapa akhlak? Sebab akhlak niku ketok moto. Akhlak niku saged diraosaken ibarat omah. Umpamane omah kok gedhong magrong-magrong manggon ana pinggir embong sing nyawang padha ndomblong nganti nabrak mung bakul genthong. Mlebu bleng jebule kotong melompong. Regete orang karu-karuang sawange kata lampune mboten enten peteng dedet kira-kira jenengan manggon dateng omah kados ngeten niku betah napa mboten. Tapi umpane wonten griya apik nemen utawa sederhana jenengan mlebet niku resik kabeh ketata rapi lampune padang betah napa mboten nggoni? Betah nggih. Akhlak itu ya seperti itu. Dadi akhlak niku perhiasane wong urip. Ora perkara ayu, ganteng, sugih, dhuwur pangkat derajat boten. Tapi semuanya akan menjadi lebih indah ketika dihiasi dengan yang namanya akhlak. Ayu boten nambung rupa tapi nggih apik atine, apik akhlake, yo nyenengake. Nggih napa mboten? Ayu tukang celathu. Yo gak seneng. Malah dadekno senep. Ganteng tapi tukang ngapusi. Sugih sombonge ra umum. Dadi pejabat senengane ngidek-ngidek rakyat. Lho mulya tapi gak disertai akhlak yo gak indah. Nggih napa mboten? Wis elek kemlinthi. Wah. Ora ayu kemayu, melarat sombonge ra umum. Iki melarat komplit yo ngono kuwi. Tapi jajal umpamane ayu ta wong ganteng, akhlake apik yo kata sing demen. Ngapa meneng kok sugih tapi seneng sedekah akhlake sae senajan to sugih tapi ndak sombong ya ditresnani wong akeh pejabat to ya ngono gak lali karo rakyate lho memperjuangkan nasib rakyat ya ditresnani nggih napa mboten. Maka orang hidup itu harus disertai dengan yang namanya akhlak. Lah Kanjeng Nabi niki kang paling sae akhlake. Mula Kanjeng Nabi mengajarkan akhlak dengan menggunakan akhlak. Akhlak datang sinten? Setunggal akhlak datang Gusti Allah. Nomor loro ning akhlak marang sepadaning menung. Hablum minallah wa hablum minannas. Dibangun hubungan ini dengan baik. Boten namung datang menungso tapi nggih datang Gusti Allah. Boten namung sekedar datang Allah tapi yo marang sepadaning menung. Menungso ibadahi sregep tapi ya Allah ning ngene wong liya senengane ngelarani suka merendahkan orang lain mengecilkan orang lain memandang sebelah mata lho yo gak imbang ning ngene wong liya apik gampang oleh tetulung ringan tangan tapi ngakune Islam blas gak tahu salat jenenge ra syukur. Dadi donya akhirat niku kudu seimbang utamane dateng ngersanipun Gusti Gusti Allah. Dadi wong urip awake dhewe niki aja nganti ninggalake ibadah. Ibadah niku mung loro kok. Napa? Nglakoni perintah, ngedohi larangan kuwi tok asline. Nah, kula njenengan sedaya niku anji urip nang alam donya nglakoni perintah, ngedohi larangane Allah mesti selamat donya nganti temekaning swarga. Allahumma. Tapi kan yang terjadi zaman sekarang kan kebalikannya, nggih napa mboten? Ngelakoni larangan ngedoi perintah. Zaman saiki kadang wong kandhani nu mau mlebu kuping tengen metu kuping. Iwo nek dielene apik nu kadang-kadang atose ra umum. Mula nuwun sewu ada 6 tumindak perilaku yang membuat manusia ini kehilangan pahala. Salate sregep, ganjarane jane cara dilumpukne ngono ya akeh. Tapi besok ning ngene akhirat nalikane ningali catetane ganjaran lah kok kotong melompong.
Sebabnya napa? Enten 6 perkara pola tingkah sing dadekake gugurane ganjaran. Napa? Satu, ora iso njaga lisan. Engkang nomor kalih hubbud dunia, terlalu cinta dunia. Sing nomor telu kurangnya rasa malu, graduation. Sing nomor papat niku keras hati, nek dikandani ndablek. Sing nomor 5 panjang angan-angan tulul amal. Sing nomor 6 nggih menika zalim. Nah, niki sing iso nggogrokake ganjaran. Sing nomor 1 hubbud dunya, sing nomor 1 apa ora iso njaga lisan. Senengane ghibah. Senengane rasan-rasan seneng ngoten niku. Ke wong urip iki senengane do kepo. Senengane ngurusi ngene wong liya lali karo perkarane dhewe. Nggih napa mboten? Asline sing dadene urip ora ayem ora tentrem iki kaya ngono kuwi. Mergo sing disawang niku uripe wong liya. Lho salatmu sregep, ngajimu pinter, tapi duwe ning ilmu gak didadekno cermin, mung dadi sepion tok isane mung duding-duding tapi gak bisa mbenahi diri. Yo repot model ngoten niku. Kula nek duwe ning ilmu niku ya dadekno sepion tapi ya dadi yo cermin. Kanggo napa? Introspeksi diri. Lisan niki dijaga. Jangan sampai ibadah sregep tapi mergo gak iso njaga lisan dari ucapan yang tidak baik, ganjarane ilang kaya dene api yang menghabiskan kayu bakar. Imam Syafi'i mengingatkan singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Lho, niki wong jaman saniki senengane mau ngurusi uripe wong liya tok. Gak sing diurusi iki kadang-kadang sing ora dikenal, nggih napa mboten? Gara-gara sakniki mau enten HP, media sosial dan lain sebagainya, hanya melihat video sepersekian detik, gambar mung sekedar saja, orang itu zaman sekarang mudah menilai buruk kehidupan orang lain. Gini apa mboten? Lali karo LED. Kamu kok setiap perbuatan ini besono tanggung jawabnya apa datang ngersani Gusti? Allah pun ngemutakan bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Ono tanggung jawab dateng ngersaning Allah. Setiap ketikan status kita nek ngelek-ngelek utawa nyindir uang niku besok ya ono tanggung jawab. Ngono wis diundang jelalah ra metu kopi gawe status. Jan iki piye kopine ra metu blas. Garing ngono e dadak gawe status. Mbok ngomong. Ya biasane ya musisi ngene iki tengki. Ora, Allahumma sholli ala Muhammad. Iya, senengane padha gawe status. Rodok serik karo tanggane gawe status. Wong kuwi neh garai anyel. Eh. Kedudul. Gawe status. Wong kuwi neh gawe serepet ngene ati. Mentolo tak. Perkara elek niku nyetrum lho, nggih napa mboten? Begitu gawe status ngeten niku ana sing komentar, sapa lho Mbak sing mbok omong? Biasa wong kuwi. Nyatone lho, lah dadi hibah. Saya dobel-dobel dosane, nggih napa mboten? Besok niku ana tanggung jawabe dateng ngersanipun Gusti. Allah mula lisan niki dijaga. Lah dhewe niki salat munine Rabbighfirli warhamni wajburni. Ya Allah ampuni aku, sayangi aku, tutuplah aibku. Tapi mari bar salat kok seneng are rasan-rasan. Enten ngoten niku. Bukan hanya orang lain yang punya aib, kita pun juga punya aib. Nggih napa mboten? Sing nyekel mik iki ya duwe aib. Orang ana wong sing niku sing sempurna. Kita semua punya kejelekan, kita semua punya keburukan. Tapi nek keburukan kejelekan kita gak pengen dibuka karo Gusti Allah, aja sok seneng buka aibe wong liya. Ingat kita punya lisan, orang lain juga punya lisan. Kita punya perasaan, orang lain juga punya perasaan. Perasaan yang gak kepengin dijiwit aja sok seneng
jiwit gak pengen dilarani aja sok seneng nglarani senengane rasan-rasan kuwi bolone setan wani neng buri ora wani nang arepan seneng golek kesalahan wis kaya wasit bal-balan dasar otakmu kuwi wis kebak banyu peceran gayamu pancen elit introspeksi diri sulit lambine pancen julit mentolo pengin tak jahit kowe aja seneng jiwet yen ora pengin dijiwet sekali dijiwet kowe mesti jerit-jerit tak terus nih nyawang konco susah kowe mesti sumringah nyawang konco seneng kowe mesti gembreneng mending kowe antem mbok wis ora usah nyangkem pamite ngopi pesene es teh dadi priayi mbok aja dumeh mangane pecel lawon das pite aja nganti kesel dadi wong apik ceng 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 ya Allah ya Allah lho kaya awake dhewe niki nek dilarani wong liya niku gak demen nggih napa mboten kula josok seneng larani wong li. Tapi kalau kita yang dihina mbak, kalau kita yang disakiti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki pun dawek dilarani. Kanjeng Nabi niku dateng ngene kota Taif oleh kaum Sakif dihina, dicaci, difitnah bukan hanya lemparan dari lisan, tapi lemparan yang sesungguhnya dilempari batu, dilempari kotoran niku Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi niku sabar. Sebab napa nggawe ilmu ne Gusti? Allah itfa bilatihi asan tolak kejahatan dengan kebaikan. Loh, kula jenengan sedaya niki nggih ngaten difitnah dirasani, ora usah males ngerasani, gak usah males mitnah, nek siji sandale awake dhewe wis ilang dicolong karo wong aja genti males nyolong sandale wong liya, kuwi berarti padha malinge. Nggih napa mboten? Nggih. Loh, tapi nuwun sewu, mungkin dengan kita difitnah, dihina, dicaci, itu dosa nih awake dhewe sing cilik digugurake dening Gusti Allah karena melalui lisan buruknya orang lah. Orang lain sabar ro. Urip teng alam donya niku pancene nggih kados ngoten niku. Mau bagaimanapun pola tingkahnya, saapi-apike sing dilakoni ana sing seneng tapi mesti ana sing maido. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi selama kita berbuat dalam kebaikan orang nerak aturan yang syariat, maka terus lanjutkan berbuat kebaikan walaupun itu sederhana. Karena hasil dari kebaikan tidak ada yang sederhana. Besok itu yang dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala bukan bagaimana perlakuan orang lain terhadap kita, tapi bagaimana perlakuan kita terhadap orang lain. Leres napa mboten? Mula niki weling kula ngeten. Jangan pernah kita mengingat sekalipun kebaikan yang pernah kita lakukan terhadap orang lain. Karena itu akan berujung kekecewaan. Sebab modele menungso niku ya ana sing Jawa matur nuwun tapi juga ada yang enggak tahu diri. Kadang ditulung malah mentung, nggih napa mboten? Maka jangan pernah mengingat kebaikan yang kita lakukan terhadap orang lain. Tapi jangan pernah sekali-kali melupakan kebaikan orang lain yang dilakukan terhadap kita. Dadi nek awake dhewe nglakoni apik marang wong liya, niku wis gak usah dieling eling. Tiwas ngarep-ngarep gak sesuai ekspektasi berujung kekecewaan. Nggih napa mboten? Tapi aja sampai awake dhewe niki ngelalekake apike wong liya marang awake dhewe. Sebaik mungkin marilah kita balas dengan kebaikan syukur sing luwe ate. Insya Allah kula panjenengan sedaya bakat pikantuk kesayangan saking ngersane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Urip niku sing penak guyub rukun, nggih napa mboten? Aja tukaran, aja sok seneng geger-geran. Tara yo sifat wateke menungsa niku dhewe kabeh niku gak iso nek kon kudu manut karo aku kudu padha karo aku kudu ngerti karepku mboten sa
Saged. Lain lubuk, lain airnya, lain orang, lain pula kepala, lain pula sifat wataknya. Kula pernune rukun niku kados ngenten niku. Gusti Allah niku demen wong rukun. Nggih napa mboten? Rumah tangga niku kok rukun, insyaallah rezekine ya lancar, Allahumma. Makane rumah tangga sing akur. Jenengan duwe rumah tangga kok golek rezeki kok pas seret. Nah niku mungkin jenengan lagi gegeran karo bojo. Kula ndang rukun. Nggih. Ojo tukaran lho, tapi rumah tangga apa ya iso rukun terus lho, Mbak. Lho, jenenge rumah tangga wong uripe ora enek sing rukun terus. Kadang ya mesti ana bengkreke. Tapi nek siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni munda kobong. Ibarat gelas nek kena bentrik tapi aja nganti pecah. Nggih napa mboten? Rukun rumah tangga rukun ya penak. Mbok ngelingono biyen ketok apa saiki mu ketok apa? Manten nanyare kaya ya-ya. Abang-abang semut mas pejages sang kula badhe tumut. Apa iya lho Dek omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bar mukti batobat kaya ya-ya. Manten nanyar ngono. Kembang mawar, kembang kenongo, mawar maneka warna cobane, kenongo kelingono kenangan nalikane jaman se mono sing rukun golek rezeki sing halal. Iya rezekine halal lah kok mulai-mulai sing lanang mulai kok kerja dedek. Aku mau iki mari dodolan sayur lho Dik, ngirim sayur. Lah kok ning dalan iki lho Dik, sayurku lho dituku karo rondo ngono Dik. Rondone iki jelala kok tak sawang kok sik enom to Dik. Jarene iki lagi rondo rong sasi gek rong duwe anak lho. Jane ya tak pikir-pikir asline ya cocok Dik karo aku. Terus dadi bojoku ku ya matuk, tapi ya aku eling kok Dik, aku wis rabi karo sampean. Kan aku pedhoku dhisik karo sampean to Dik, berarti rezekiku ya karo sampean. Ya ora apa-apa tak terima-terimane entuk bojo sampean. Lho sing lanang muni ngene sing wedok priya kemeropok. Ya bener syukur nang arep wis dibandingno karo rondo ayu pekene tuwek. Sing wedok kita ya ngono, lagi bar mulai arisan keluarga teko ngomah ngomong karo sing lanang kita ya walus tapi nyengkak nih mati. Mas mas apa Dik, rezeki ki pancene kabeh Gusti Allah sing ngatur ya mas. Bener nyapa lo Dik? Iya lo mas, aku mau ki lo kumpul keluarga kita sawang sawang. Adikku lo mas dirabi karo polisi wong iyo ganteng ya suki. Mbak iuku ya dirabi karo lurah. Nun sewu Pak Lurah. Ora ro jenenge Pak Lurah iki kan yo ngerti dhewe. Yo gaji ana bengkok iya kan yo ngono maksud iki ngono lho. Pak Yuku dirapi karo lurah. Budhe kuwi lho yo dirapi karo pengusaha yo sukses ngono. Lho tiba aku lho Mas, rezekiku kok entuk sampean. Wis wengi ireng endek penyakiten elek ra nek duwite. Ora aku ki ora ngeluh nang Gusti Allah ki ora, yo tak syukuri entuk bojo sampean Mas, tapi aku yo dongakno yo Mas, ya aku sabar ngopeni awakmu. Oh, alus tapi nyengkak nih mati. Lek sing lanang diomong kaya ngene sing lanang per akhire duwingkluk mengheningkan cipta. Oh, weneng ya mikir-mikir terus kuru nganti ketune klodo. Roro terus innalillahi. Ya Allah, rumah tangga niku sing rukun. Gusti Allah sedang sing rukun. Kehidupan bermasyarakat niku nggih ngoten. Ayo to monggo aja iren-irenan. Senengane ngrasani elek gak cocok sitik dipaido. Lu dijogo lisan. Rukun ingkang sae. Karena kehidupan itu perbedaan adalah satu hal yang wajar. Jangankan kok perkara sifat watak niku pun takdire Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unfa. Inna khalaqnakum min dzakari wa unfa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir.
Hai manusia, kami jadikan kamu laki-laki dan perempuan, lalu kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku, agar kalian saling mengenal. Sesungguhnya orang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Dadi guyub rukun ingkang sae. Ibu, jenengan tingali teng dapur enten bumbon-bumbon sing rasane enak napa mboten? Mboten enten nggih. Brambang bawang, miri, lombok, uyah, laos, salam, serai, jahe, terasi. Ora ana sing enak. Mboten enten, aku ya ora tau krungu ana wong kok ngemili dong salam ngono. Utawa kok cemilan terasi, aku ora tau krungu to ngoten niku. Mboten ana semirang nggih. Lho tapi kan ana jangan lodeh, Mbak. Ana rawon, ana miangklok. Ini warna sobo ada sambal terasi. Loh, nuwun sewu, ini ku enak mergo wis dicampur-campur. Ini gak dicampur, gimana enak. Gini apa mboten? Kerukunan ini ku ngingatin driji limo ini loh, beda bentuk, beda tugas. Tapi nyatanya gelem rukun. Wong urip ngingatin, jempolan ibarat penguasa, jari telunjuk ibaratnya pengusaha, jari tengah ibaratnya alim ulama abri cendekiawan, jari manis ibarat pemuda, kelingking ibarat wanita. Kalau semuanya rukun bersatu padu, insya Allah uripe ayam tentrem. Allahumma gamelan gong sak rancak nih kalau nuwun sewu niku kok muni bareng nganggo iromo dirungok nih penak bonangin di siyo dodo aja-aja neng nung kendangin gelak ngabani dandang tuh dandang gelung kempule nusul dieloni liyane genderi rebape siteri saron peking suling lansak liyane diregengaken suarane Bu Waranggono utawa pesinden sing rungokne cepakane wujud karo kopi utange lali lho piye to pagelaran wayang kulit niku ra ya ngono antarane dalang karo yoga karo Waranggono ya rukun mula kompak disawang dirungokne nggih kepenak nggih napa mboten. Langge iso gawe nglipure masyarakat sing nyawang ya demen apa meneh wayahe limbukan utawa gara-gara gandane kang seger gaduh tuwin kembang-kembang menor kang ismu arep pinolan oyot-oyotan katiku semua ngambar ambar marah kuku sing tupaku melon kelon hawer mekoler memboba toro ya seneng makanya wong urip niku kudu sing rukun hidup saling memaafkan guyub rukun gotong royong sing apik insyaallah ati bunga amin Allahumma. Ojo titik-titik gak cocok senengane rasan-rasan. Lho musuhan kok gelek bola. Ojo kancanan cedek karo wong kae. Wah, tenan tak omongi. Ya Allah. Pun kados ngaten. Yen apa mboten? Lisan dijaga. Bahkan satu ketika Kanjeng Nabi niku pernah kempal wonten masjid badhe salat jamaah. Tiba-tiba Kanjeng Nabi niku ngendikan ngeten, sebentar lagi akan masuk salah satu penghuni surga. Nah niku lintune para jamaah niku wis padha omong dhewe-dhewe padha grenengan iki mesti delungkas semlebu Sayyidina Umar bin Khattab ora iso delungkas mesti semlebu Sayyidina Abu Bakar ora iso delungkas semlebu mesti Sayyidina Ali bin Abi Thalib mboten saged mesti Utsman bin Affan ora iso mesti liyane ternyata sinten sing mlebu masjid wong badui kulite ireng enten sandal niku di napa niku deleh kempet tengene kelek ngaten mlebu teng jerone masjid wonge boten ngawaki babar blas. Para sahabat niki bingung masa iki ahli ning swarga Kanjeng Nabi napa leres niki ahli ning swarga ya kuwi wonge mati sawang istimewane wong kiya apa ketok ya duduk wong alim kok ahli swarga. Nah, saking penasaran nih enten para sahabat niku ngantos enten sing napa niku izin nginep dateng ngene griyane wong badui niki nek wau. Nalikane nginep teng griyane wong badui disawang, ngibadahe piye, wonge polahe piye. Ternyata enggak ada yang istimewa, ngibadahe ya biasa-biasa saja. Akhirnya sahabat Kanjeng Nabi niki bingung, wong badui istimewamu ki jane apa to? Rumah saku tak sawang ibadahmu biasa-biasa wae. Tapi kok ngendikane Kanjeng Nabi sampean ki ahli swarga? Janjane apa sing gawe ne mbok lakoni? Tiang niki nggih bingung, yang aku ki ibadahku biasa-biasa wae.
Tapi pancen ana kebiasaan sing tak lakoni sadurunge aku turu. Apa kuwi? Dutingno ning aku. Aku ki sadurunge turu terbiasa ndonga ning gone Gusti Allah. Dongamu apa? Ya Allah, ampunilah, maafkanlah semua kesalahan orang yang sudah berbuat salah dan menyakitiku hari ini ya Allah. Karena demi Allah, aku sudah mengikhlaskan, aku sudah memaafkan semua orang yang sudah menyakitiku untuk hari ini. Loh, niki loh, niki hal sepele tapi angel dilakoni. Kenapa mboten? Tapi ternyata saged ndadekake mlebu swargane Gusti Allah. Makane perlune wong urip guyub rukun sing apik lisane dijaga. Niki kan nomor setunggal. Jaga lisan. Ingkang nomor kali hubud dunia, terlalu cinta dunia. Lho donya niku sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong, bojo ayu bejane sing nemu. Mungkin apa mboten? Lho nggih. Sawah ombo raja brana niku besok sing marisi keluarga. Badan niki lho mbok dipermak model kaya napa kemawon mergo lek kurang syukur, irung kurang dawa dibangirke, lambe kurang seksi ya ditambalke. Alis kurang apik ya dikerok dijelantirke. Jaman saniki nek kathah to wong permak terus ngoten niku gak trimo, wae jare sik kurang mening, jare kurang simetris, jarene wis empot, dari wis kendo akhirnya dikenceng nih mas red ngono. Tapi besok nalikane mati ya panggah dadi napa niku rayahane cacing. Karisma sak niki mu sehat awake ya seger, tapi mlebu kubur royoane cacing. Dadi nek bondo donya niku sing marisi keluarga, tapi badan niki sing marisi singgat, sing marisi cacing. Lah sing diwarisi awake dhewe niki napa? Namung dosa. Leres napa mboten? Makane urip nang alam donya aja sembrono, padha ngati-ngati. Dening Jeng Sunan Kalijaga kula jenengan sedaya dipun emotaken turi-turi pote ditandur ning kebon agung celeret dipun nyemplung mbok ira kembangi apa mbok ira kembangi apa? Turi mituturi poteh menungso bakale mati dikafani. Ditandur ning kebon agung gambarane wong mati dipendem ning kuburan. Ngapunten wong mati ning ndi parane? Leru. Manut sing mikul. Celeret tiba nyemplung, pati niku tekane sak wayah. Wayah, tapi tenapa? Mbok ira kembangi apa? Ana pitakonan kembang. Sebab kembang niku lambang kesaenan. Kembang niku lambang kebagusan. Lumrahe kembang niku wernane sae-sae, disawang nyenengake. Ambune lumrahe nggih wangi. Kejaba kembang kertas karo kembang bosok. Pengeling-eling kagem kula jenengan sedaya besok mlebu kubur arep gawa kembang wangi apa kembang bosok. Amal apik napa amal Allah gumantung nalikane urip dateng ngene ngalam tuh. Dunya innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantenge rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan ngelampahi amal kesae kesaenan. Kalau kita diberikan nikmat harta yang banyak, manfaatkan kanggo sarana ibadah. Aja nganti lali kanggo sedekah amal jariyah. Niki insyaallah berkah selawase Allahumma. Tapi kalau hanya sekedar mengumpulkan harta tanpa dimanfaatkan untuk ibadah, dadi akeh percuma. Rupiah kata payune namung ning dhuwur lemah, tapi gak digawe sarana ibadah bakal susah ning ngone alam barzah. Tapi nek digawe kanggo sarana ibadah, insyaallah ning isor lemah bakalan bunga, iso ndadekake dalan ning swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Cari rezeki sing halal sing diridani dening Gusti Allah. Aja mburu jumlah tapi mburu kebanyakan zaman sekarang orang hanya memburu jumlah tapi ra mburu berkah. Mangkane direwangi melakukan berbagai macam cara hanya untuk menumpuk harta wal-wal gedual. Ra peduli haram halal, mbok sepatu, mbok sandal, mbok plasi, mbok terpal, mbok gulem, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal, pokoke ra konangan kalu duntal, mulane nyengkal sone mati kial-kial.
Ya Allah. Nganane duit mangan barang riba ngapusi korupsi, nggih napa mboten? Mangkana yuridu harasal akhirati nazid lahu fi haranfi wa mangkana yuridu harasad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat, maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan di dunia, maka dia mendapatkannya cukup di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Jadi pikantuk nikmat saking Gusti Allah, apalagi harta benda. Aja tinggal seneng-seneng urip tok, tapi seneng-senenge kanggo ngibadah, seneng-seneng nek duweni bondo donya. Loh, kagem sedekah amal jariah niku seneng mboten anteng ning ngene donya tok. Tapi temekane swarga ana turai tindak haji wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Lho niki insyaallah dadi akeh barokah. Karena apa? Harta benda itu didapatkan dari mana dan dimanfaatkan untuk apa? Besok ana tanggung jawab dateng ngersanipun Gusti Allah. Mula ana donya niku nek mung perkara iren-irene donya, rugi besti. Urip kok mung iren-irenan perkara donya. Alah-alah, mboten enten gunane. Nggih napa mboten? Tapi nyatane yo akeh sing padha nglakoni. Sing tuku sapa, sing mumet sapa? Enten ngoten niku. Tanggane tuku kalung, sing nyawang bingung, sirahe teng. Tanggane tuku ali-ali, sing nyawang iri, sirahe teng. Tanggane tuku gelang, sing nyawang awake langsung meriang, sirahe. Tanggane tuku montor, lambene mecocor, sirahe. Tanggane tuku mobil, sing nyawang atine njundil, sirahe. Tang. Lho, rejeki niku sedaya pun diatur kalian Gusti Allah. Mau menutup rezekinya orang lain dengan cara apapun, tapi nek tara dadi rezekine ora bakalan ilang. Mau didapatkan gawe cara jungkir walik sekalipun nek tara dudu rezekine mboten angsal. Mergane napa? Jenenge rezeki menungsa tindih padha dijatah beda. Nggih napa mboten? Tidak ada yang tertukar, semuanya sudah tertakar. Yang namanya harta dunia, bondo donya niku jenenge apa meneh kok sugih. Sugih niku siji jatah, kepindhone potongan tenan kuwi. Siji sugih iki jatah. Pancene wis dadi jatahe sugih, arep wong sak donya gak setuju wong kuwi sugih. Ya panggah sugih, wong sing meneh sugih niku Gusti Allah, cuma lantaran tangane menungso. Tapi sing ngatur kan Allah, nggih napa mboten? Nggih, wi jatah. Mbo umpamane to, jatahe umpamane wong sak desa gak setuju nek wong kuwi dadi lurah, jatahe dadi lurah ya pangkat dadi lurah. Gak setuju kuwi dadi presiden, jatahe dadi presiden ya pangkat dadi presiden. Wong kuwi wis apa ora patut blas dadi wong sugih, model kaya ngono dadi sugih. Jatahe sugih pangkat tetep sugih. Mangkane rasa iren-iren dan perkara do. Dunya urip niku namung sawang si penak lho Mbak dadi wong sugih. Lho, sing nyawang niku sing penak, nggih napa mboten? Lho tapi dadi wong sugih ki tenan penak lho Mbak, duwite akeh, tuku apa-apa ra katik mikir, tumpahan mobil yo empuk. Jan urip kok nyaman ngono lho. Lho niku sing nyawang. Lho wong sugih kan gak duwe utang, Mbak. Sing ngomong sapa? Kadang sing sugih utange akeh. Sugih melarat niku asline padha, semua pasti punya masalahnya masing-masing. Ora ana wong urip niku sing ora duweni masalah. Nggih napa mboten? Kadang mergo sawangane tok penak. Lho, wong sugih ngene ngono dhisik ya direwangi nyambut gawe kerja keras barang. Nggih napa mboten? Nggih, direwangi jatuh bangun ya tau bangkrut, tau diapusi barang. Pengusaha sukses, bisnise pabrike gedhe, kaya direwangi mumet barang. Supaya pabrik gak gurung tikar, piye carane gaji karyawan. Dadi pejabat ki penak yo Mbak dimulyakno. Lho, penak sing nyawang, tapi asline yo mumet direwangi kurang sare barang, kurang turu mikir rakyate. Nggih napa mboten? Tapi dadi mubalek ki yo penak lho Mbak, apa meneh kondiang. Diundang neng ndi-ndi sangune ngakeh meneh. Tapi ngeten niki abot sanggane. Jenengan teko ngomadek sare aku senendalan si ameng-amengan nyawa.
omong ngeten niki kleru kok gak cocok karo sing diomongne jenengan manut kula sing nyangga dosa. Ana nemu bali kok gak cocok karo omongane sing besok sing basa dhisik besok ya. Kula jembok paido nek larang. Duh. Boten Allahumma sholli ala Muhammad. Enten suami istri numpak sepeda ontel, udan deres akhirnya ngiyup. Pas waya ngiyup neng emperan toko, enten mobil Mercy liwat. Nalikan neng mobil Mercy niki liwat, nah, sen numpak sepeda ontel niki rasan-rasan. Karo bojone, mas, penak yo mas, dadi wong sugih. Nek udan gak perlu ngiyup kaya awake dhewe mas. Nek awake dhewe ki nendi-nendi aduh, gek kesel ngono ya mas ya. Lah piye nendi-nendi kudu numpak sepeda ontel rem-e. Ngerti sepeda ontel rem E ngertos napa mboten? Rem E niku rem lamben niku lho rem E. Dadi numpak sepeda kuwe nak penek nek jeglongan lah kuwi rem E. Ki sing numpak sepeda ontel, tapi sing jero mobil Mercy ternyata ya omong-omongan grenengan Dik. Nek aku kok oleh nyuwun ning ngone Gusti Allah, umpamane aku gak didadekne wong sugih gak numpak mobil Mercy ngono aku gak popo Dik. Nek aku karo Gusti diparingi nikmat kaya wong kelodhek nang ngiyup nang pinggir dalan kelodhek nendi-nendi numpak sepeda ontel karo awakmu ketoke tambah mesra ya Dik ya tambah romantis ngono iso gocekan ngono lho. Aku iki gak apa-apa Dik, sing penting aku karo Gusti Allah diparingi waras didadekno sehat. Mergo ternyata jebule seneng jero mobil Mercy lagi mulih saka rumah sakit cuci darah mergo gagal ginjal. Orang hidup dengan masalahnya masing-masing. Muka-muka kulon jenazah paringi sehat jasmaniah rohaniah. Amin Allahumma singgerah ingkang dipun paringi kesarasan kesehatan. Amin ya Rabbal. Wong urip iki salah sinawang. Ora ono sing ora duweni masalah niku mboten enten. Nggih napa mboten? Nggih, ono wong niku pangapunten, nyambut gawe direwangi, ban napa niku gajine kathah, tapi adoh saka keluarga. Enten cedek karo keluarga, tapi jelalah gajine ya mung sedithik. Enten apa mboten? Ada. Ene wong niku keluargane sing kagung apik, sing putri nggih sae, putrane manut-manut, sholih-sholihah, tapi kekurangan ekonomi. Enten rumah tanggane ku rukun, ngaten suami istri nrimo ing pandum tapi jelalah duwe mara tuwa cethile ra karo-karuan. Gek jahat era umum isone mung nuntut wae enten apa mboten? Mantu ra meteng-meteng ngono dirasani wiwi jane iso meteng apa ora. Ya Allah, ya Allah. Tapi nggih enten mara tuane uwapi, wong tuane apik jelalah mantune muwedhit ngono ki yo enek. Tapi nggih enten pangapunten suaminya baik, yang ganteng, yang soleh, yang perempuan juga cantik, juga solehah. Kedua-duanya tidak kekurangan ekonomi, keluarga penuh cinta, kasih sayang, sama-sama punya kedudukan. Nek cara ekonomi enggak perlu dipertanyakan, tapi diparingi napa niku ujian saking Gusti Allah mboten diparingi keturunan. Nggih napa mboten? Itulah orang hidup. Bahkan kok jangankan awake dhewe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu istimewa. Ditresnani dening Gusti Allah jaminan swarga tapi nyatane Kanjeng Nabi mboten luput saking ujiane Gusti, enggak luput dari kesusahan. Mangkane wala taqnatu mir rahillah aja putus asa saking rahmate Gusti. Allah sedaya sing ngatur Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapat musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang ngersane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Apapun bentuk musibah yang terjadi di dunia tidak akan didatangkan tanpa suatu alasan. Wa ma asbakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Musibah yang menimpamu adalah disebabkan dari perbuatan tanganmu sendiri.
sendiri tentang musibah yang datang. Mungkin suatu cobaan atau mungkin peringatan, semoga bukan hukuman. Namun apapun juga alasan, bersabarlah dan tingkatkan iman. Tetapkanlah langkah, lapangkanlah dada, mantapkanlah arah di dalam akidah. Sedaya pun ketetepan Gusti. Tapi naringan nikmat kata, ojo nganti lali ibadah. Justru ngibadah yang lebih ditingkatake, apa mana yang sodako jariyae. Ojo dati wong sing sombong, dak sio karu wong liyo. Gini apa mboten? Karena apa? Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Kadang senang, kadang susah. Saiki suke mengko dadi melarat, saiki melarat mengko dadi suke. Nek Allah ngersak nek kun fayakun, jadilah mulaya terjadi. Maka hidup niku ayo monggo jangan suka merendahkan yang satu dengan yang lain. Lainnya saling mendukung. Aja dadi wong sing sombong, sing arep mbok sombong ning kuwi ya apa? Aidew ini sama-sama berasal dari tanah dan akan kembali ke tanah yang kita nikmati dan rasakan sama-sama hanya sekedar pinjaman. Gimana pembuatan? Nggih sombongi rapatut. Aidew ini lo suki melarat kaca ega ake. Ake mbak wong suki kan panganannya enak. Enaknya panganan sepiro. Lebu cangkem tipama melebu weteng metune podo. Apa peh panganane enak sing mangan wong ayu ta wong ganteng metune mas batangan ora ono. Sing metu saka menungsa niku ora ono sing apik lho, nggih napa mboten? Metu saka mripat blobok, metu saka kuping khofok, metu saka irung umbel, metu saka lambe iler padha. Kadang apik iki malah ngune kewan kok piye? Ngune kewan iki kadang-kadang metune ketoke rapati pokro, tapi didol payu menungsa doyan lho. Contohnya apa? Saya mau tuh sokok silete pite, ada doyan. Dok, jari ini malah sumber protein loh bi. Ya Allah, saya mau tuh sokok silete luwak, kopi luwak di toko luar negeri regane larang. Ilere manuk nih kalau ya Allah, sarang walet 1 kilo pernah mencapai 32 juta. Ilere manuk guys, 1 kilo 32 juta. Dajal ilere awake dhewe sak kilo klumpukno. Sapa sing gelem nuku 32 juta? Keringete menungso niku lho kalah karo keringete kewan. Jenengan natos ngertos keringete kewan ambune wangi kan ngertos mboten? Enten kewan niku keringete sing ambune wangi. Dadi rumiyin nalikane Nabi Adam alaihi salam diusir saking swarga diandhapaken dhateng ngene donya niku Nabi Adam sedih. Engkang ngibur, engkang manggi kewan pertama kali nggih nika kidang. Kidang lanang cilik ngoten ngertos Nabi Adam sedih dipun hibur. Teng ajenge Nabi Adam niku nyolot rono nyolot rene munyer-munyer kaya nari ngibur. Lah Nabi Adam niku remen kidang niki diceluk kidang-kidang rene yo kidang dielus-elus ngoten kali Nabi Adam. Tak dongakno yo kidang awakmu sakan anak turunmu uripe barokah. Uripe barokah. Duh. Sing muni amin mboten. Jadi ceritane Nabi Adam niku ngomong karo kidang. Jadi kidangnya dilus-lus ngaten. Kidang-kidang matur nuwun ngibur aku tak dongakno ya kidang awakmu sakan anak turutmu selawase uripmu barokah. Tambah banter iki. Dumateng para kidang-kidang sedaya. Lah kidangnya jawab amin. Lah mantut dilus-lus niki keringete kidang niku ambune terus wangi niku ngantos sak niki. Dadi turunane kidang niki dewa ambune wangi keringete didol gram-graman regane larang. Niki turunane jenenge kidang kasturi. Dadi minyak kasturi niku saka keringete kidang lanang. Mangkane ayo monggo jangan terlalu hubut dunia. Monggo boleh lho wong Islam kok gak oleh sugih, Mbak. Oleh. Nek perlu wong Islam iku sugih kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek perlu wong Islam sugih kabeh insyaallah wong ana sapa sugih kabeh. Kudu sugih kabeh.
Sebabe napa? Sedakoe ya ben iso akeh, ben gampang oleh sedako, ben iso nulungi wong kathah, tapi goleke kudu cara sing bener lan bener dimanfaatake kagem kesaenan, insyaallah dadiake barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bahkan Kanjeng Nabi itu roti hanya tinggal satu biji saja dalam kondisi berlapar, ada yang meminta tapi diberikan. Sebabnya napa? Yakin wa may yattaqil hayaj'alahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah maringi rezeki melalui jalan yang tiada disangka sangka. Marang sapa wong sing yakin dateng ngersani pun Gusti. Dua hubut dunia, tiga kurangnya rasa malu. Zaman sekarang banyak orang yang tidak punya rasa malu, apalagi media sosial, TikTok dan lain sebagainya. Gara-gara kepengen viral, pengen terkenal, sampai rela menjual kehormatan. Ya Allah, naudzubillah. Makanya ya musibah reno, gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, segoro mubal, wabah penyakit, gunung meledos. Ben melek. Niki karena kurangnya rasa malu, tapi wong Islam kudu duweni isin, nggih napa mboten? Punya rasa malu. Niku ingkang nomor 3. Ingkang nomor sekawan keras hati. Keras hati niku nek dikandani angel. Pangapunten iblis niku nek nggodha menungsa dijak maksiat mboten saged. Lah niki dijak kanthi cara dos pundi? Ngejak dadi wong rumangsa paling bener, rumangsa paling pinter, rumangsa paling alim. Dadi ngeten niki model kados ngeten niki nek diklerokno umpamine kleru diklerokno dilekne mboten purun mergo rumangsa wis paling bener dhewe. Apa meneh kleru tapi dibenerne angel, itu yang berbahaya. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adhal ulaika humul ghafilun. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak memengerti dengannya, punya mata tapi tidak melihat dengannya, punya telinga tapi tidak mendengar dengannya, mereka itu seperti binatang, malah mereka lebih sesat adalah mereka orang-orang yang lalai. Orang yang keras hati dintekno kali Gusti Allah. Abu Lahab, Abu Jahal itu orang yang keras hati. Kamu kok cedek kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditelasaken dening Gusti Allah azabe mulai dari sekarang nalikane nodonyo. Makamnya Abu Lahab, Abu Jahal sampai sekarang sering dikunjungi orang, tapi bukan untuk berziarah dongane kesaenan, tapi hanya untuk melempari batu. Ini orang keras hati. Zamane Nabi Lut alaihi salam nggih dinten wong kaum Sodomi. Zamane Nabi Nuh nggih kados ngaten, menungso angel ditata ndablek dikandani kesaenan angel, akhire dintekno bumi ditenggelamkan dening Gusti Allah. Muga-muga kula panjenengan sedaya tidak menjadi orang yang keras hati. Engkang saya didamel diistiqomai, sing elek ditinggal, insyaallah selamat donya nganti temekaning swarga. Amin Allahumma. Nomor 5 panjang angan tulul amal, rasa ngangen-ngangen yang sekiranya kita tidak bisa menggapai. Andaikan ada pintu Doraemon, andaikan aku punya kandung ajaib, ra mungkin. Ayo monggo sementing patus kesainan ngatah-ngatahaken amal ibadah. Sing nomor 6 nggih menika zalim, puncak kedzaliman seorang hamba adalah meninggalkan namanya salat. Niki jenenge wong kufur nikmat. Sebab salat iku tariyati syukur datang nikmatipun Gusti Allah. Inna a'taina kal kautsar, sejati ning sun Allah wis mene pira-pira nikmat sing akeh marang sira. Fasholli li rabbika wanhar, maka dirikan salat tuntut Tuhanmu dan berkorbanlah. Mula lakonana salat karena Gusti mulan korbano sira. Dadi ngakune Islam tanda syukur datang nikmating Allah, cinta Kanjeng Nabi aja nganti ninggalake salat. Kanjeng Nabi niku ya nabi ya rasul, maksum hisab, tidak ada jaminan swarga. Kakinya bengkak mergo seneng sujud dateng ngersani Gusti Allah. Awake dhewe niki lho ngapunten, nabi duduk, rasul duduk, presiden ora, sok sibuk. Amal berantakan, dosane pirang-pirang, hisabnya mengerikan. Tangi turu sing bengkak duduk sikile tapi meripate. Tahajud ora, subuhe klendran tapi mergo kakean dolanan. Alhamdulillah. Dolanan apa? Alhamdulillah.
Ya Allah, ya Allah. Sholat jangan pernah diabaikan. Ngaku nih agama nih Islam, jangan pernah sekali-kali meninggalkan sholat. Awalu mayu hasabu bi abdu yaumil qiyamati. Sholat yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah sholat. Kepengen kepanggil Kanjeng Nabi napa mboten? Kepengen nggih, ojo nganti ninggalake sholat. Senadyan tenan donya mboten saged nyawang Kanjeng Nabi, tapi insyaallah kanti sholat awake dhewe sing disawang kali Kanjeng Nabi. Sebab sajroning sholat kula jenengan sedaya ulun salam assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi mireng. Kanjeng Nabi menjawab semua salam dari umatnya. Dalam sebuah hadis hasan dikatakan, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab salam semua dari umatku. Dadi kula jenengan sedaya nek salam dateng Kanjeng Nabi nalikaning salat niku Kanjeng Nabi mireng yo jawab salam ya awake dhewe alhamdulillah. Sing wajib dateng masjid isya, subuh, zuhur, asar, maghrib, budayakan berja jamaah, aja masjid musala kotong melompong banter sepekere. Napa niku masjide muwening tapi jamaahe ra ono. Tapi insyaallah mriki rak mboten to. Mriki santrine kathah pondoke pirang-pirang. Nek ra jamaah kok ya kebangeten. Nggih napa mboten? Ibu-ibu masjidnya di rumah, tapi kalau jamaah di masjid itu lebih baik. Arisane jamaah, ghibah wae jamaah, mosok salat ra gelem jamaah. Rugi dong. Kalau bapak-bapak itu ciri-ciri laki-laki soleh, sholatnya di masjid, nggih Pak nggih. Waktu longgar mireng adzan, kesehatan wonten, lho, kendaraan yono, kok milih sholat dhewe nang omah gak kerso tindak tengene masjid sholat jamaah, itu ciri-ciri laki-laki yang sholihah. Yo nek soleh yo nang masjid. Ngoten. Yo ra ketang sedina sewengi ping 3 niku masjid digawe jamaah sing rutin ngoten lho nggih. Maghrib ngisak subuh nang kadang-kadang iki maghrib jamaah mending ngisak rodok sudo subuhe malah mengkeret. Mriki nggih ngoten niku. Ngojo jamaah subuh iki rakaat paling titik tapi ganjarane paling kathah. Mula sing nganti kelewat subuh jamaah nggih. Nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih, utamane bapak-bapak nggih Pak nggih. Subuh ini ganjarannya paling kadang ngibadah sholat subuh jamaah ganjarannya podo karo ngibadah sewengi utuh. Amin Allahumma, amin Allahumma. Apa meneng jenengan sak durunge sholat subuh qobliyah subuh termasuk maghrib qobliyah maghrib niku dongane jenengan diamini para malaikat. Soale donya niki sing gawe malaikat sing ngiseni donya niki lho. Dadi malaikat ki ya ana menterine. Nah, menterine niki ya ana sip isuk karo sip bengi kepanggih nalikane sak derenge subuh kali sak durunge maghrib. Mula donga sak durunge subuh kali sak durunge maghrib ngantos temekane mantun subuh lan mantun maghrib niku donga diamini para malaikat. Monggo subuh sholat jamaah lintunin apa nggih sholat berjamaah jamaah insyaallah uripe ayam tentrem Allahumma. Yo majelis taklimnya, yo pengajiannya, yo diniahnya, yasinane tahlilane sing semangat nggih. Omah nggih ngaten digawe sholat sunnah tahajud duha. Insyaallah urip omah niki kerep kedugenan Kanjeng Nabi dadine barokah Allahumma. Yo males-males kalah karo TV. Jenengan sregep sholat jamaah napa kerep delok TV? Semangat jamaah pengajian apa jamaah TV? Yo pengajian kok TV. Delok TV ra nek enteke sinetron kek film kek berita malah ra mudeng. Ya Allah pemene jaman saniki gara-gara HP gara-gara TV pangapunten putrane diawasi dijogo ingkang sae nggih. Banyaknya pencabulan, banyaknya pembunuhan, bahkan yang terjadi bakul gorengan pangapunten niku yang dicabuli sampai meninggal niku yang mencabuli adalah anak di bawah umur mergo kakek yang delok HP kali TV, mula putrane diawasi dijogo ingkang sae nggih. HP itu kalau tidak dimanfaatkan sebagaimana fungsinya dengan baik malah justru merusak, merusakane sekedar hiburan, sekedar ngono ya monggo, tapi aja lali kewajiban. Wong mempeng TV, HP tok malah kelindan kewajibane. Enten apa mboten? Pemene angger delok TV apa yo India. Tuhi tu, tuhi jaya, tuhi apa na beraya, hore kucenai janu, basai tenagi janu, tujh mera dikhta hai yara, main kya karu, tujh mera dikhta hai yara, main kya karu, rab ne bana di, jo di saya
sepo-sepo biasane apalane ya kuwi tumpasai yumus kurai tumni najani kiasa pendidikai abatu miratil jagina sotahi kya keruai iya tak apa dong kya keruai kuce-kuce honahi jenengan gak ngerti arti nih ngoten niku. Mboten ngerti? Podo. Tapi kalau seandainya saya telepon saudara perempuan saya yang ada di India sebetulnya bisa. Saya ini kan punya saudara perempuan lama di India sana. Dulur wedok niku, tunggal mbah kali kula. Karisma Kapoor itu kan saudara perempuan. Guyune sampean ra penak ya nyanyi aku deh. Mboten mugi-mugi napa ingkang kula aturaken beto manfaat lan barokah. Menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang merani penggalih panjenengan sedaya kladuk kirang duga kirang trap sila nyuwun agunging sih samudra pangaksami kersanipun langkung barokah ditutup kanthi waosan doa binara lenggah rumiyin sauntawis nggih mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged itba dateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hablum minallah sae, sholat yaud singanti lali, akhlaki nge sae, sesama manusia, saling menghargai, saling menghormati, yang guyup rukun, karo bojo, yang sing rukun, putrani dididik sing sae, bendati bocah sing salih-salihah, insyaallah muga-muga barokah, nondonya disawang kali Kanjeng Nabi, wonten ing swarga sesarengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin Allahumma, matur nuwun undanganipun segenap panitia, masyarakat, matur nuwun RK musik, sound system, syuting, banser, matur suwun ingkang kathah mugi-mugi tambah barokah lan manfaatipun. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Pangapunten panitia kajibah doa sinten nggih? Nggih, Romayai sinten pangapunten? Pangapunten, nggih, Romayai sinten nggih. Enje, monggo dipun amini sesarengan doa saking panjenenganipun Romo Kyai Haji Mubasyir wedal sepanggenan kelateraken yai dalam derek ngamini dalam derek tabarukan dumugi saking panjenengan monggo yai. Kang kula akhiri cek semanten menawi wonten lepatipun nyuwun ngapura sampai berjumpa di lain kesempatan dadah. Ya Allah, monggo katuran yai dadah. Matur suwun pangapunten saya kelepatan monggo yai. Nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi ihdinas siratal mustaqim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enje, monggo yai. Monggo diagem kamu lan. Enje, monggo yai.